Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Kunu ana sira kabeh qawwamina iku wong sing nanggung kabeh. Nanggung sing nglakoni. Ko ini nanti sing jumeneng kabeh. Kowe nanggung to jumeneng bil qisti lan adil. Bil adil bil lan adil. Adil hukum haram halal halal. Syuhada hari bersaksi kabeh bil haqqi lan hak. Hale nyekseni kabeh bil haqqi lan hak. Nyekseni lillahi krana Allah. Ora kepentingan krana hasil nafsu. Walau ala anfusikum senajan to kesaksian ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Kaya ala-ala manane ngrugekno. Angger Quran ala niku kados laha maka sabat wa alaiha makasabat ilaha untung kedua nafsu maka sabat. Niki kuno nak maknane laha manfaat kedua nafsu maka sabat. Wali halan melarat ing atase nafsu napa mas. Walau kana senajan ta ono apa asyhadatu kesaksian iku ala anfusikum ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Mane fasadu mongko nyekseni sira kabeh alih ing atase anfus. Bi antukiru gambar entuk ikrar sira kabeh bi hakik lan hak. Wala taktumulan ojo nyimpen sirahu ing hak. Senajan to kejujuran kesaksian iku ngrugekno awakmu dhewe. Awil walidain to ngrugekno wong tuamu. Wal akrobina utawa ngrugekno pira-pira kerabat. Iki ekstrem. Keadilan itu meskipun ngrugekno kowe, ngrugekno wong tuamu, ngrugekno kerabat. Iya pun gonian au fakiran fawau auladina iki standar syariat. Iya pun lamun ana sapa al-masyhud alih wong sing diseksa iku gonian ku sugih au fakiran ku fakir. Iku fawau mung kote awal awal utama bima kelawan urusane goni lan fakir. Yo aja urusan cek tamu wong sugih wong liya wong sugih marat ora urusan. Kalau bolak-balik matur kalau nak ini hari itu baru kampanye dari iman kita praktek iman PKI. Kalau bolak-balik matur iman kita itu iman PKI. Maksudnya PKI bunti tambah melarat itu tambah koyok halal. Ini gua wong Islam itu sing fasik-fasik. Angger melarat itu sawangane malah sampe wedok ning dalan-dalan. Bengak-bengok ning perapatan. Tambah melarat itu tambah apa-apa koyok sah. Padahal hukum ku baku. Beda wong wedok sing ramah ramah tetep haram. Bengak-bengok ning dalan ganggu wong tetep haram. Cek kowe melarat cek kowe sugih. Ya padha. Wong sugih nek pura-pura priyayi mau kumpul wong. Tapi sugih nek koyo di kelas tertentu. Iku yo haram. Iku sugih markai padha. Mergo ora nganggo hukume Allah inna akramakum indallahi napa. Nane kula suwure ngomong teng santri. Santri pun nek melarat, santri kula mboten bakat ini. Ora gelem tuku anjuk. Melarat juga alasan ada. Akhirnya aduh gasap. Sabune nggih gasap. Apa-apa pantes. Atus teng desa-desa niku hampir wong angon malah tawangane mek degane wong pantes. Mek kelapane wong pantes. Nyolong sithik-sithik pantes. Padahal hukum nyolong tuh sitok iku haram. Lan Allah juga iya kun honian al fakiran fa wa aula. Cek melarat cek sugih hukum tetep sitok iku urusane pangeran. Jadi sugih atau melarat urusane pangeran. Hukum tuh sitok jenenge nyolong ya haram, jenenge gasap ya bengak-bengok ning dalan gitu bojone wong ngene apa? Haram. Ora iso, namanya melarat nganggur biaya meneh itu tidak bisa dimaklumi pakai. Lah wong sugih ya sama punya kelas haramnya sendiri, tahu-tahu dek priyayi, pantese ra kumpul wong. Terus pantese meneh di kelas tertentu, sawangane enggak tersentuh itu yo akal-akalan. Paham ya? Jadi ini ayat yang termasuk ekstrem. Iya kuruniya atau fakiran fawaw aulad. Fawaw mungkote awal ku aulalu utama bihim aklan urusan walilan fakir. Mingkum timbang sira kabeh. Wa alamu lan kuwi pirsa ki masalihi ma kelawan kemaslahatane kok nilan. Mulane fala tatabu hawa antasi. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh al hawa ing hawa nafsu. Fi syahadatikum dan kesaksian sira kabeh. Anut nafsu nutune apa bi antu habu. Atau bi antahab ngangge fakal. Kawan ento seneng sira kabeh al-ghaniya ing wong sugih. Diridohu krana nyenengno goni. Kali kita nemu sugih krana sugih. Tapi terusane Imam Suyuti ku adil. Awil fakir utawa kowe sok bela fakir. Seneng sugih koyo wong kapitalis, seneng fakir koyo wong LS. Cara saiki wong LS masal marah dibe.
Padahal wong melarat ning kota iku markai nguntit yo gelem, nyorai mobile wong yo gelem. Free sex yo napa? Gelem. Asal melarat dibe. Lah nek wong kedonyan asal sugih dibe. Cek wong e sugih mangan polo, cek mangan gunung, cek doyan hutan, pokoke asal sugih dibe. Jadi zaman akhir fenomena ini ngono, sing kapitalis asal sugih dibe, sing LSM asal kiri. Lah hukumnya Allah ku sitok, nek salah ya salah. Paham ya? Itu iki dawuh ekstrem iya kuno wanian au fakiran fa bau awalan apa bima fala tattaqila wa anta tilum Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri umume kiai nafsiri ngene umpama adil senajan wong sugih tetep bu adili sawangane demi bela wong melarat nek Imam Suyuti gak awil fakira utawa kowe bela wong fakir rahmatan krana welas baru bari fakir ya ora oleh dadi wali umume wong rak bela wong sugih ngalano wong fakir Imam Suyuti ora oleh nafsiri mau kan dibakal hukum kudu adil. Wong melarat lah, PP melarat terus kok sah beda wong ning dalan bunga ganggu wong itu tetep hak. Mulane iki ora oleh awil fakir atau kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lagu maring fakir ora oleh. Allah tak kiri yen ora berbuat adil sira kabeh tapi ditondong sira kabeh anil hakikan. Wa in tawu autu ridu fa innahu kana bima ta'maluna khabira. Wa intalu lamun condong sira kabeh maksudnya condong merubah kesaksian itu kharifu sing merubah sira kabeh asyhadata ing kesaksian wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'at bi khatul wal ula lan buat wawu sing pertama takhfifan autu ridu to mengo sira kabeh an ada iya sange nekani syahadat fa inna wa mung kasatan be Allah kana ana sapa apa bima ta'maluna khabira dating bersih. Kalau balik matur kudune wong ahli Quran iku intelek. Quran halal gitu wis dibahas. Termasuk napa? Keadilan. Jadi keadilan ora ana kaitane ambek sugih ambek marat. Soale agar hukum yo mesti tok. Nyolong haram yo nyolong haram. Gasap haram yo haram. Ganggu wong ning dalam haram yo haram. Ora ana kaitane sugih kalian napa? Kalian. Ya padha belajar wajib sugih marat wajib belajar. Berjuang wajib marat sugih wajib berjuang. Jadi hukum mboten saged. Hukum itu sakit dirubah. Ini ketika Imam Suyuti, kue senang sugih karena sugih ra oleh, senang melarat karena melas ya ra oleh. Nah, intinya piye? Anut hukum, misalnya melarat nyolong, ya hukumnya nyolong piye hak. Misalnya melarat yang bedong wedok, hukumnya bedong wedok piye? Lah kok ada wong sugih nyolong buta, wong sugih kan tak mungkin nyolong di sebelah orang mulai punya. Ya hukumnya nyolong piye? Jadi hukum dimulai kok nyolongi, ora kok iki sugih maklumi kan nyolongi lu mangan. Kira payu rapi ben beda-beda wong sithik-sithik. Ora iso ngene ora iso hukum ora atur ora repot. Wa in talu lam au fa innahu kana bima ta'maluna khabira fa ijasikum. Mongko males sapa apa kum ing sira kabeh iki kelawan mata malu iki lan mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu ilahi wong iman aminu imanu sira kabeh. Dawuh iki sing langgengno sira kabeh ala iman. Wis iman kok kon iman maksudnya kon langgengno iman. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wal kitab bilan kitab alladzikang. Jika macanane Imam Suyuti nuzila, nah kira kita nazala ala rasulih. Imam Suyuti kharotatin nuzila. Nuzila kang diturunno apa kitab. Nah kira kita nazala kang wal kitab billahi nazala ala rasulih. Wal kitab bilan kitab alladzikang nazala kang nurunno sapa Allah ala rasulih ing atase utusane Allah. Muhammad itu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tema nazala ala rasulih al-Qur'an al-Qur'an. Wal kitab bilan kitab ala zikang unjila kang diturunkan apa lagi mengko bisa disebutnya Qur'an. Kadang itu bener wong alim kurang penggawean tapi kadang itu bener. Jadi wong alim ngeten teman kali-kali tak ceritani ilmu kelas wong alim. Nah Allah ngendikan nazala itu artinya tadrijan, sesuatu yang ora langsung sithik-sithik. Nggih, diteni pokoke nazala. Lah ana anzala sesuatu yang langsung. Kula baleni ya. Jadi misalnya Quran iki turun sak menten sak kitab ini jenenge anzala. Tapi nak misalnya disuwek kita sak kuras jenenge nazala. Lah berhubung Quran itu turune tadrijan sithik-sithik. Ngene iku dalam tempo 33 tahun. Nabi teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Tentang Quran redaksine Allah alladzi nazala. Mergo Quran turune sithik. Tapi nak Taurat Injil Zabur turune rak langsung. Mulane wal kita biladi anzala. Dadi nganggo anzala.
Mulane kena dititeni jenenge iki cerita sekali-kali bekas ilmu. Jadi yang kasusnya itu nih, inna anjalnahu kan ngagi anjalan. Sampai delok tafsir, mesti angger anjalan jumlatan wahidatan. Jadi Quran ini tak turunno fi lailatul qadr. Ya, iki kan takdiri anjala. Padahal Quran diturunno untuk Nabi itu dalam waktu 23 tahun. Nah, itu mergo apa? Mesti ulama itu dawuh angger anjala itu jumlatan wahidatan berarti kabeh. Jadi kabeh Quran kalau mahfud sama ibunya diturunno lan. Mergo takdiri apaan? Anjala. Tapi ketika Quran pada tok menuso, saking malaikat Jibril tok Nabi ini wak sithik-sithik ana kejadian apa turun ayat apa, ana kejadian apa turun ayat. Takdirin sinazala. Ini tenggene ayat wa Qur'anan faraqnahu taqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Quran niku tak turunno sithik-sithik. Litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Ben mbok wacana ning manusa sithik-sithik. Zaman ning Mekah wong jahiliyah diwacana tentang ayat-ayat tauhid mantep lagi dibakar sehari. Mulane tulisane biyen ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin mesti takdire wa nazzalnahu tanzila. Nazala berarti nggih apa? Nazala wa nazzalnahu tanzila. Berarti niki napa? Sithik mulane takdire nazala. Tapi tenggene Quran Lailatul Qadar takdire anzala. Mergo pancen nak saking Allah tok Jibril sak Quran. Dan Jibril tok Nabi Muhammad niku sing disesuaikno kejadian. Mulane takdire nazala. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tan. Lah alasan ulama sing bedakno iku mergo Quran pernah pakai satu hal redaksine loro. Niku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi napa? Nazal. Jadi sing pertama wabil haqqi anzalnahu. Wabil haqqi isine ya Quran. Nganggo takbir anzala. Terus wabil haqqi nazal. Tapi kok ada wong alim. Ora paham kan. Ora pasti ora gunane. Tapi kadang bener, maksudnya kadang masuk akal ya. Artinya ya, gimana masuk akal. Malah ngurupet. Ini bendera ngalim bareng macam ya. Berarti surati. Ayo Quran ngadi surati, berarti ulang surati. Muhammad disapa wong yakbur. Pancen angel ya. Jadi memang redaksi Quran kadang dibedakno lewat cara saiki permainan kata. Pancen ini sastrane Quran macam itu. Wa man disapane wong yakfuru kafir sapa man billahi lan Allah wa malaikati lan malaikat Allah wa kutubi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira utusan Allah wal yaumil akhir. Faqat dollah monggo teman-teman sesat sapa man dolalan kelan sesat baidan ingkang adane hakikat. Innal ladzina amanu sak temne wong sing iman. Amanu tafsire bi Musa kelan Musa wa hum al-yahud. Ini bener basde. Untuk Quran orang alim ra oleh. Nek amanu kok terus bi Musa wa hum al-yahud. Sesuma kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina iku bi ibadah iki lan nyembah bedhek. Berarti wis iman mbek Nabi Musa niku wong Yahudi. Terus kafir mergo nyembah bedhek. Terus suma amaru mongko nuli iman sapa alladzina ba'da sause Musa. Suma kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina bi Isa lan Isa. Suma dadi kufran mongko nuli tambah-tambah sapa ngake apane kufran kekafirane di Muhammadin lan Muhammad. Orang bernama iman kelan Nabi Musa. Dari ku kafir bukan nyembah bedhek. Dari ku iman meneh, kafir mbek Nabi Isa. Tambah kafir mergo ngafiri Nabi Muhammad. Iku lam yakunillah. Ora ana sapa Allah ya firo supaya nyepura sapa Allah lan maring alladzina. Mak ngopo wae aku kang nglakoni sapa ngate alin atas iman. Wala aliyah birum sabila. Lan ora ento nunjukno sapa wa hum ing wong akeh sabilan ing dalan. Ayo tori kon dicedak lah di maring. Ini kalau balik matur Islam niku agama sing mboten ekstrem. Kung Yahudi nak darani Isa anak zina. Jadi ekstrem darani Isa anak zina. Wong Nasrani ekstrem darani Isa anak pengen. Iku jenenge padha ekstrem. Sing sitok gudeng berlebihan nganti nuduh anak zina. Sing sitok kultus berlebihan nganti darani anake pengen. Islamu tengah-tengah. Isa ora anak zina. Tapi ora nganti anake pangeran. Iki sing diarani agama tengah-tengah. Isa iku ya ora anake pangeran, tapi ya ora nganti anak. Ora antarane parah. Mengko sing sitok darani Isa anak zina. Sing kultus darani Isa napa? Wis kaya wali jadab.
Cuma ngabang darani edian, sing santri darani napa wah? Wali edan kok ambek napa? Wali. Ekstrem. Edan ambek napa? Wali. Anak zina ambek anake pengira. Sing tengah sing api misalnya udah wong bingung mestinya. Darani wali, dari layari wali ilal wali. Ke darani wali berarti GRGD wali. Wong ora wali dek darani wali. Dari sing ora wali mau wali tok. Ke darani stres ngene wong malah bisa. Ya dengan ya, Pak. Bingung kan rela tuh, mencari kebenaran. Paham ya? Jadi masalah kekafiran itu mulai riyen faktornya ekstrim, hulul fitri. Karena ketika Allah Taala ya ahlul kitab la tahlu fi dinikum, ojo berlebihan ning urusan aku. Kok agama iku angger hulul mesti salah, ora kok mungkin salah, mesti salah. Kalau bolak-balik matur, tawakal sing berlebihan dekati kaslan. Sampean oposisi tawakal gak mergawe gak ikhtiar mendekati kaslan. Berarti tawakal sing berlebihan jadi hulul. Werjo berlebihan, kerja itu ibadah, berlebihan jadi ini kedunya. Kalau nak pesan tentang santri-santri ngoten, kue salah berlebihan itu parah gak terbelakang. Intelek berlebihan parah gak sekuler. Kue semuanya cirine manusia ngoten niku. Tambah salah tambah terbelakang. Angger intelek sithik dekat bid. Lagi milih ndi? Salah dekat terbelakang. Mandi apa era roh. Mula nanti dari cerita Mbak Mun ini mutus dalam materi Mas Noto ya. Diutus ya. Itu ngantuk ada materi. Itu tekan untuk baterai. Mereka nggak tahu rumahku jadi materi itu. Itu ratus naik. Mbak Mun itu modern nanti MPR bareng. Karena tahu urusan dengan materi bareng. Itu untuk ada materi gue langsung mana? Untuk baterai. Nutuk. Jadi yang bersalah kenemenan, parek mbek terbelakang. Intelek nemen parek mbek bid. Tawakal parek mbek kaslan. Kerja ibadah parek mbek kedu. Jadi pancen opo enak hulu itu mesti salah. La tahulu fibi ini. Mulane terus oleh kudu ning tengah-tengah gitu. Sono kok ida wakhirul umur au satuha maksudnya yang angger ekstrem ya. Angger ekstrem mesti elek. Ya mau kados tiyang Yahudi darani Isa wa Nasino. Sing wong Nasrani berlebihan darani anake sinten? Pangeran. Itu ekstrem. Basiril munafikin. Basir nyenengno sira ai akhir tegese ngekek kabar sira ya Muhammad al munafikin bi annallahi. Kelan sak temne kedhi munafikin ada penapa siksa aliman kang larakno mukmin sing larakno wa ada benar. Alladzina rupane wong akeh badalun dadi badal ana tuntut dadi naat munafikin kedhi kata munafikin. Yattakhiduna kang ngalap sapa ladina al-kafirin ing pira-pira wong kafir auliya ing pira-pira kekasih min dune mukmin kelawan tampung libatno wong mukmin. Wong munafik orang-orang yang diam-diam bersekutu mbek wong kafir malah ninggal wong mukmin. Oleh bersekutu lima kronare perkara ya tawahamuna kang nyangka waham sapa munafikin fihim ing dalam kafirin minal kuwati sanging kekuatan. Jadi bersekutu mbek wong kafir mergo nganggep wong kafir sing luwih kuat timbang wong mukmin. Allah Ta'ala dawuh ayat tahuna indahumul izzah. Ayat tahuna ana to goleki sapa munafikin ayat tubuna indahum ana ing sandinge kafirin alizata ing kaagungan istifhamu ing kanen istifham ing ela jiduna tegese ora padha metuki sapa munafikin ha ing izzah indahum ana ing kafirin fa inal izzata mung sak temene keutamaan kulilah iki Allah jami'an halis kabian di dunia ing dalam dunia wal akhirat ing dalam akhirat. Wala yanalu lan ora merkoleh ha bisa sapa ila auliya kecuali pira-pira kekasih Allah. Iki dawuh Allah Taala ngelingno Nabi Muhammad wa qad nazzala alaikum. Nah iki penting. Jadi ngendikane Allah Taala niku tiyang niki ya. Dadi wong ciri khase wong munafik iku wong sing luwih akrab ambek wong kafir tinimbang wong mukmin. Niki Imam Suyuti saya oleh nafsiri 5 ya tawahamu nafihim minal kubah. Jadi buatan urusan pegawai buatan. Jadi kulon bolak-balik matur. Menyangkut muamalah itu tanpa ono pemrakarsan, rekonsiliasi antar agama atau kerukunan antar umat beragama itu berlebihan di organisasi. Mau nama soal itu Gus Dur berlebihan. Kita zaman Nabi itu prakteknya mun sae. Kulon bolak-balik matur. Kiai paling sufi sumber langit. Angger duwe koperasi kulai mbek Cina. Pondok Sido Kiri, pondok terkenal tasawuf.
Angger dagangan koperasinya iku lak mbek Cina. Zaman Nabi Muhammad niku perdagangannya nggih mbek Cina. Mergo pancen enggak pernah dilarang muamalah bainal mukminin wal kafirin. Semulai dhisik ana ketegangan niku nek urusan politik, urusan kekuasaan. Iku ora kudu kafir mbek Islam. Islam mbek Islam yo geger urusan politik, urusan kekuasaan. Lah mulane niki kene Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri wong munafik ku sapa? Wong munafik ku wong sing ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa nglibatno wong mukmin. Sing ora masalah hukum muamalah, mulane kene diterangno 5 ya tawahabu nafsihim minal quwwah, yaiku ning hukum politik, ora hukum muamalah. Lah hukum muamalah iku baku. Pangeran dawuh la yanhakum wa 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabaruhum wa tuqsitu ilaihim. Jadi masa nyangkut hukum muamalah mulai riyen iku gak apa-apa. Aja pancen prakteke ngoten zaman sahabat. Aceh itu ada Islam, mereka ngomong pedagang India, di Gujarat itu dagangan wong Aceh. Zaman itu Aceh nggak bisa kafir. Sahabat-sahabat riyen itu malah tiang kafir sing ditawan. Niku kompensasi ini bayar fidak kon ngajari tulisan wong Islam. Jadi tawanan kafir sing saged nulis kan mulang tiang-tiang Islam sing buta huruf. Nabi zaman hijrah teng Madinah niku dipandu jeneng Abdullah bin Uraik. Zaman itu kafir disewa. Paham gitu. Jadi mulai riyen muamalat bainal kufar wal mukminin bukan masalah. Tapi yang berdok kekuasaan, Nabi dianggap ancaman. Karena Nabi nganti mimpin, dia ini sangka pemimpin jadi anak buah. Jadi Abu Jahal yo pinter pula. Nah aku ngakoni Muhammad jadi rasul amin tidak masalah mau amin. Nah, wong kena dipercaya. Tapi nak tak arani dia pemimpin konsekuensinya aku anak buah. Lha iku ora gelem. Nah, jadi kalau petinggi bagi kiai. Penyucup gelem manjen kiai dari wong soleh. Pas calonan tertinggi terus kiai ini dukung wong liya. Lha iku ora gelem. Mergo datang ning kekuasaan. Ora dukung aku malah dukung karjo. Wah, itu kekuasaan wadah biasanya ya nyucup monggo ya jenengan sing tahlil jenengan sing dungane mustajab sing para pangeran. Pokoke bolak-balik alakuman alamin ku biasa mergo ora ana efek kekuasaan. Tapi buareng nabi kon darani pemimpin mah. Amalane terus diterangkan Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sebetulnya mereka itu tahu kalau Muhammad itu benar, tapi karena hasadam min indi anfusihim. Mereka hasud, mereka konsekuensi mak Muhammad dianggap pemimpin, mereka langsung jadi anak. Wala itu yang mereka tidak mau. Ujung-ujungnya ya karena kekuasaan. Ini jenis bahyam bina. Jadi karena angkuh. Karena saat itu sensitif. Nah, ini kiai kudu sadar gitu. Jadi kalau sudah menyangkut kekuasaan sensitif. Beliau mulang umatnya wakil. Fatwa sing kurang ana wong akeh. Tapi nek fatwa kok sifatnya itu kepemimpinan, riasa mesti sensitif. Hidup SBY, hidup Gus Dur, hidup Mega, sambil politik uang pertama pikirannya curiga. Beliau mulai zaman Ali sampai Muawiyah sampai mau dan sampai terakhir ini Timur Leng ini sampai Wali Songo. Wali Songo itu periode Raden Fatlah itu saya sepakat. Periode Putu mentukaran, Arya Penangkam mentukaran, di Sutowijoyo mentukaran. Periode Putu, harus kekuasaan mesti gawane kekuasaan nopo tukaran, menciri khas. Nah itu tidak apa-apa, artinya tidak apa-apa itu sesuatu itu sudah sunatullah biasa. Nanti ketika ulama tafsir, wong Islam sing saleh ada engkek mau tukaran itu tradisi leluhur. Pertama Nabi Adam dia anak Qabil Habil, reputasi pertama itu tukaran. Semua itu ya rebutannya berdoa. Pengiran ya halu tuh, pengiran kadang ya aneh. Wong Qabil itu lahirin di swarga. Jadi Qabil itu melak lahirin di swarga. Dirabekno sing elek lahir ning dunya. Sing Habil lahir ning dunya dirabekno wedok sing lahir. Pokoke disilang. Pokoke Habil itu bojo ayu sing Qabil itu bojo. Qabil ora trimo. Berhubung zaman itu era religius, jadi ini Qabil nantengisnya naik tes-tesan, gaya kurban. Yang harus ditompo pengiran berarti sing takwa. Tes salah, metu dengki ini terus tukaran, paten binatang. Nah ini jelas periode pertama manusia nih, Adam generasi pertama itu tukaran, ini Qabil satu kucing anti-Semitik. Mungkin biasa tukaran tradisi, menurut saya dipungkiri. Makanya Ali bin Muawiyah tukaran di hujan urusan ilmu. Jadi Muawiyah itu agak pati ngalim. Jadi nak sinten Sayyidina Muawiyah itu nak gadah pertanyaan hukum. Dene ku raja Amirul Mukminin. Ditapaki wong ra iso. Hukume khunsa wis pundi? Khunsa.
banci. Lanang apa itu? Zaman itu kan dereng enten fikih namanya generasi pertama. Enak sinten Muawiyah nu jujur, takok teng Ali. Takok teng Sayyidina Ali, nyurati Ali, kun saya lanang kali. Sayyidina Ali mumpung menang ora tau menang dene. Perangnya kan kalah terus. Patutlah disebut alhamdulillahilladzi ja'alana aduana yasaluna anidin. Iki ngakoni nak Muawiyah belum takok aku. Aduana. Kalau cek itu, terus Sayyidina Ali gawe fatwa hukima min haitsu yabul. Nah itu terus terkenal. Yaiku khunsa dihukumi nguyai konti, itu jadi hukum. Artinya tukaran lah, hukum tetap takok ke alim. Mereka ngakoni alim. Ngalim. Bantane ora tau menang. Kalau bolak-balik cerita, Ali nanti ketemu Awiyah, bantah-bantahan. Kalau tak cerita sejarah ini, ojo lebok nanti sejarah. Sejarah itu terjadi. Ammar sahabat soleh lunak dulu, Ammar budak, orang biasa, orang cilik. Nabi kadang kan lucu, pas bangun masjid Kuba, bangun muka amlaku Ammar gawa botol. Jadi Nabi, waihat ya Ammar. Kalau nu apal hadis, redaksi ini bersih, waihat. Waihu siyal mar nasib. Taktulu ka alfi atul baliyah, kowe sampeyan dipateni kelompok sing sesat. Ya ngaten guyon tok Nabi, ame sing krungu kathah patrokan. Ya pun ora ana terusan. Walhasil ketika terjadi Ali Muawiyah perang, Ammar terbunuh oleh kelompok Muawiyah. Wali semua. Muawiyah diparani. Al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa fi ataka bagiyah. Saiki ketok kelompokku hak, kelompok sesat. Lah kok iso jare Muawiyah? Nah, fa inna Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atu. Waqat qala Rasul ya Ammar wa hak tatuluka afiatul bagiyah. Nah, Ammar kelompokku mbok pateni kelompok padahal Nabi wis ngilani sing mateni Ammar kelompok sing sesat. Sing mateni kelompok berarti kelompok sesat. Lah Muawiyah yo pinter. Laula tamakutila Ammar, kowe gak berengkel tukaran be aku ya Ammar ra terbunuh. Dadi kowe kalau andil mateni. Gara-gara perang kowe gara-gara geger be aku Ammar terbunuh. Kowe melok-melok jare. Terus jarene Ali, izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggo Nabilah mateni Hamzah. Hamzah mati mergo perang bener Nabi. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggo Rasulullah mateni menengah mau waktu rapi banget. Ya di saya mau muslim terang, ini debat-debat logika. Amalan yang ketika Imam Malik, ilmu itu kudu nganggo ubudiyah dari Imam Malik. Ilmu kudu nganggo ubudiyah, sesuatu yang kita hadirkan atas nama Allah. Mereka umpama menuruti akal itu ilmu agama hilang kabeh. Ya kalau cerita bolak-balik kok Abu Nawas. Ono udan melayu ditakoi. Ono udan rahmat kok melayu. Siapa Abu Nawas timbang ida rahmat. Lah timbang ida. Iku nang nggo akal kabeh do hidup debat. Lha kaya Ali mbek Muawiyah, logika iku saling apa? Mana agama kudu ono budi, agak ngono nuruti akal wis ra karo-karuan. Paham ya, jadi melayu ke rahmat ya elek, rahmat di pelayon. Tapi tidak rahmat ya. Kendeman kok ngono. Alladzina dadi niki menyangkut niku, menyangkut politik, menyangkut kuah. Ayat tahuna indamul izzata fa innal izzata adlaisan. Nah ini terus Nabi diperingatno pangeran menyangkut fakta sosial. Kowe nak dakwah rahmat mesti disalahpahami wong munafik. Terus Allah dawuh waqat nazala. Lan teman-teman tumurun bil bina ilil fa'il berarti waqat nazala. Wal maf'ul lan bina maf'ul berarti waqat muzila. Alikum mengatasi sira kabeh fil kitab indal kitab Al-Qur'an fi suratil An'am. An apa sedune kelakuan? Mukhaffafatun te an mukhaffafah. Wasmuha mahdzufun annahu. Sangko annahu ditafsir dadi an. Rupane apa sing diturunno wis dadi titahe pangeran nak kowe dakwah terus ayat-ayat Quran dirungokno wong munafik utawa wong kafir idza samitum nalikane krungu sira kabeh ayatillah ing pira-pira ayat Allah yil Quran yukfar biha mongko den kufuri apa biha ayat disdawani Quran setengah-setengah dikafiri wa istada ulang digenyek-nyekan apa biha lan ayat di pangeran wis nyilani dadi teori agama kados Quran kados hadis itu mesti sesuatu sing sok ben dikafiri dan digenyek-nyekan
Enggak, sampean kiai lah ndak wani dalilnya ini. Wong sing sering silaturahim rezekine jembar. Silaturahim malah gembel. Wong sing sering dolan tidur mergo apa? Mesti ku zaman wani ada lah hadis itu sahih. Wong sing seneng silaturahim rezekine diparingi jembar wani sampean ini. Wong kiai lah guyu tenan. Ya, itu agama wis gawane nyek-nyek. Ya karena apa? Agama itu berangkat saka sesuatu wis kena hijab. Bareng untuk manusa wis kena hijab. Misalnya ngeten, Nabi ngendikan rezeki, itu ora mesti urusan duit. Tapi tahu-tahu rezeki ning periode umat itu mesti artinya ini duit. Ya pancen ra sambung. Tunggale Allah ngendikan hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, cara Allah hasanah itu termasuk amal apik, ibadah, salat itu hasanah. Nek pikiran sampean kadung apa? Duit. Pancen ra sambung. Lah ketika donga-donga ra mandi. Donga-donga tetep ra duit. Ini salam dhewe ngarteni hasanah. Duwe, jadi itu jenis waham. Jadi awalnya agama kena hijab be waham. Ya mulane ngendika Imam Ghazali, hijab itu sing dadekno sirik. Mergo wis kena waham. Izah ki ngoten. Ketika zaman Allah, jadi niki pengandian mawon. Andaikan sampean tuh ditindas wong kafir kados Irak lah. Ditindas wong kafir, tetap iman. Dianiaya tetap iman. Lu kabeh teng Quran sampean golek ayat-ayat tetep darani wong menang. Faladina hajaru fisabilillah wa qatalu wa qutilu. Terus wa ukhriju min darihim wa udu fi sabil. Wa qatalu wa qutilu. Bahkan terbunuh darani menang. Padahal kowe tukaran kok terbunuh berarti kalah. Cara antar pendekar tukaran sing terbunuh menang ta kalah? Kalah kan? Tapi nak cara Allah darani mati syahid. Nah saiki tak cerita. Ketika misalnya ono ijazah, kowe nak moto izin menafur menangan. Pikiran sampean menangan kan mata ini kan. Nah, itu semari ra sambung. Bareng moto izin ternyata kowe tetap terbunuh. Lah iya kan logikanya seperti itu. Kalau balen ini, kalau perang mbek wong kafir. Demi Islam. Kalau mati terbunuh cara Allah mati syahid. Darani menang. Cara Allah lah darani menang. Mergo demi agama wani mati itu jenenge wis menang. Di wong hebat pahlawan. Tapi ketika kena hijab-hijab markai kaya aku sampean pikirane menang kan sing mateni. Utawa menang kondang bawa ora tedah kowe. Bare modal hijab. Wong nak maca ayat iki gak kalah mbek wong, nak maca hijab iki menangan. Tetep mati. Kan jagal sampean. Mergo kadung ngarteni izah iku menang. Ya padha rezeki yo ngono. Paham ya? Jadi dawuh Nabi rezeki itu kan tidak harus dengan uang. Di dunia hasanah ya mesti artinya duit lah. Gara-gara yang artinya duit itu semaring rasa raman di barang. Nah, itu sebolak-balik tidak lah itu. Waham itu jenis waham. Ilmu itu rusak ambek waham. Paham ya? Jadi ilmu itu rusak ambek. Jadi surah sambung. Tunggalin Allah Ta'ala ngendikan apa man saraha wa sadrahu fil Islam lil Islam bahwa ala nurim mirabbi. Apa man saraha wa sadrahu lil Islam wong sing dadane dijembara krana Islam bahwa ala nurim mirabbi. Jadi wong sing menerima Islam tenan iku mesti duwe nur. Lah nur artine apa? Wong artine padane ati. Ya padane ati ukurane apa? Iman. Terus saiki iman. Kita iman iku nggawa konsekuensi apa? Jihad. Nah jihad ya apa? Kelibatno diambalikum wa anfusikum. Kelibatno duit, kelibatno harta. Tapi zaman sahabat ketika kon jihad wani tenan mati. Lah saiki nur versi kita kon poso ben atine padha mau ayam. Ayam artine ra sumpek. Lah ra sumpek mikir aja, sumpek gede duit. Nah, duit. Panjang itu ora sambung. Antarane dhewe apa zaman ning Arab kowe kena utek-uteke sampean iku wis ora sambung. Enak. Wes error. Duit meneh. Itu kan repot. Sembur melok-melok ya. Tapi pokoke ngono ceritane ngono. Iku jenenge kala indahum arrobim yauma idzil mahjub. Wis kena hijab. Idza sami'tum nalikane fala taqudu ma'hum mongko aja lungguh sira kabeh ma'hum sertane kafirin al mustahziin. Ayul kafirin tegese pira-pira kafir al mustahziin pira-pira sing ngene. Hatta yaqudu fi haditsin wa sehingga padha ngomong sapa munafikin lan kafirin fi haditsin ing dalam pembicaraan wa irihi kang salan istihza. Jadi wong kafir nak lagi ngenyak-ngenyak Quran kuwi ora usah lungguh bareng. Tapi nak lagi bakat yo ya Allah, iki nunjukno amalah kok oleh.
Di wong kafir kok sedang menghujat Quran, kowe ora oleh jagongan ngrungokno wong kafir sedang menghujat Quran. Tapi nak bakat-bakatan liya nggih angsal hatta yahudi hati sing. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane ngono iku mislu ma. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane mengkono. Engko atum. Tegese lamun nunggu sira kabeh magum sertane kufar muslim sepadane kufar ismi ing dalam tulisan. Inna wa ta'ala Allah jami'ul munafiqin wa dat sing ngumpul munafik wal kafirin di jahannam ing dalam neraka jahannam jami'an khalis kasihan. Kamas tamau kaya oleh kumpul sapa munafikin lan kafirin di dunya ing dalam dunya ala kufri ing atase kafir wal istihza ilan nek. Iki takrife wong munafikin ki alladzina rupane wong akeh. Badalun dadi badal minal ladzina qabla sing lafat alladzina qabla. Kang sedurunge lafat ladzina iki. Wong munafik ku sapa? Ya tarab basuna, wong sing arep-arep kabeh. Ayan taziru nanti si arab kabeh bikum lan sira kabeh. Rujuk bikum ngomong iman. Ada wae irang boro-boro musibah. Ciri khas wong munafik iku sing ngarepno mukmin di musibah. Fa in kana lakum fathun. Fa in kana mongko lamun ana iku lakum kedhe sira kabeh fathun kemenangan. Misale wong Islam perang lagi menang. Zufrun tegese kemenangan wa ghanimatun lan ghanimah. Minallahi sanging Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin. Lakum maring sira kabeh. Orang-orang munafik itu kan cara lahir ya melok perang. Jadi ketika menang ya qalu alam nakum ma'akum menonton ora ana ira kita iku ma'akum sertane sira kabeh. Iki yo bagian ghanimah. Wong Islam lagi menang yo bagian ghanimah. Ngaku yo iman. Ngaku yo padha mek kowe alam nakum ma'akum. Fitine dalam agama jihad lan jihad. Mulane fa'atu nak mongko ngekeki sira nak ingsun menalgoni mati sing nggoni mau nek urusan dhuwit tetep njuk melok. Lah wa ingkana lamun ana iku lil kafiran kedhe pira-pira kafir apa nasibun kemenangan. Minaz zufri sanging menang alaikum ngatas sira kabeh. Gentenan wong kafir sing menang. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin lagu maring kafir. Alam nastaghfir alaikum. Alam nastaghfir ana ta ora nokohno ingsun. Enas taulid kese nokohno ingsun alaikum ngatas sira kabeh. Wanat biru lan poso ingsun ala dikum mengatasi ngalap sira kabeh bapak liku. Lan mateni sira kabeh. Fa kowe namung tetep kita alaikum mengatasi sira kabeh. Wa namnakum minal mukminin. Wa namnakum lan nyegah ingsun kuming sira kabeh minal mukminin sing pira-pira mukmin. Ayat varian nomor kali sapa mukminin dikumpulan sira kabeh. Bitakdzibihim lan nyenakno wong mukminin. Wa mura salatikum lan ngirimi surat ira kabeh bi akhbari him lan pira-pira kabare mukmin. Gampangane wong munafik ku nak wong kafir menang, wis mareke menang mergo tak kei informasi tentang wong mukmin. Jadi gampangane ngono karo arti saniki niku kowe tak menang perang wong mukmin mergo kelemane wong mukmin tak critakno ning kowe. Jenenge wa mura salatikum bi akhbari. Fala namung kowe kedue kita alaikum ngatasi sira kabeh alminatu hak pendapatan minah hak pendapatan. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa wa yahkumu bainakum. Fa wa mongko dawuh yahkumu sapa wa bainakum ing antarané ira kabeh wa bainakum antarané munafikin yaumul kiamat ing dina kiamat. Di ayat khilakum gambaran kang nuduhna sapa wa kum ing sira kabeh aljannah ing swarga. Wa khilalan nuduhna sapa wa kum ing wong munafik anaro ing wala ya'allahu. Lan ora bakal gawe sapa wa lil kafirin ala mukminin ing atase pira-pira mukmin sabilan ing dalane tori kondisi dalan. Bil istiqsal lan ngalahno total. Iki janjine pengiran. Allah ora bakal ngakei dalan wong kafir ngalahno mukmin secara total. Tetep isih wong mukmin nganti kiamat tetep isih. Masuk Irak kalah di Amerika nganti mati gitu. Innal munafiqina satune pira-pira munafik iku khodiuna wa iku bujuk sapa munafikin Allah ing Allah bi izhari. Kelawan oleh ngetokno munafikin khilafama ing khilafe perkara sulayane perkara abtonuhu kang nyimpen sapa munafikin ing mamlal kufri sanging kafiran. Lihat fa'u supaya padha nolak sapa munafikin anhum sanging munafikin dhewe ahkam ing boro-boro hukum ma'ad dunyawiyah. Dadi tiyang munafik uripe ambek nabi. Soale intine tiyang munafik zaman niku nggih, zaman niku sing terjadi kalau tak cerita sejarah. Nabi itu di Mekah itu tidak dengan orang munafik. Gotong Mekah itu namung tiyang 70 sing iman. Dan tiang 70 itu dengan segala susah payah iman be Nabi, wis gak ngarah wong munafik. Mergo untuk ora ana untunge. Bareng Nabi teng Madinah niku mun fathu. Mun top. Lah ketika mun top niku tiang-tiang sing gak ngetokno Islam iku rugi. Mergo Nabi mun top, naga Islam gak wani. Akhire ngomong ngetokno Islam, tapi mau krana
Ben ora dibenci Nabi, ora dibenci sahabat. Akhirnya ya bobo sholat, yang bobo jihad macam-macam. Nah, makanya kalau bolak-balik matur, jadi gawane menang yang lahirnya munafik. Ketika misalnya santri menang habis Gus Dur yang beruang ya dekat. Tapi ya podo menang mau PKI yang beruang yang ngetokno PKI. Itu zaman Soekarno yang ngoten iki. Kiai sing pro PKI akeh. Engko visine podo, iku bela wong cilik. Quran yo ono, beda wong cilik. Zaman ngono jenenge wis bae malah PKI. Yo lagi gede tapi melok PKI. Alasannya visine PKI yo Islam podo. Iku podo-podo bela napa? Wong cilik ya apik. Oleh dhisik ngoten niku. Nek menang gawane menang lagi tau munafik. Nabi ngalami ngoten. Munafik periode teng Madinah. La wa ta'awul khati'uhum bakal balas bujukane wong munafik yang mujahidin. Nek sing balas bujukane munafik ala sidai. Fa tadhihu namaka padha isin sapa munafikin fitin ing dalam dunya. Itla illahi lan oleh ngetokno apa nabi ing nabi Allah alama ngatasi perkara abtonu kang nyimpen sapa munafikin ing iman. Kaya akabuna lan siksa sapa munafikin bil akhirat dan akhir. Penting gini iki sing kanggo kita ngene iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala lan alikane jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat ma'al mukmin qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala hari aras-arasen mutafaqingan sing males kabeh engko nek ape salat aras-arasen kula tak cerita syariah tenggene Fathul Mu'in niku tenggene kitab Tambihun niku disukani warning disukani peringatan. Salat itu kesunatane kudu nasab. Nasab itu serius. Gumregah. Fa inna Allaha ta'ala zamma fa'ilah. Jadi karena Allah Ta'ala itu sangat mengutuk, sangat mengkritik, sangat mengutuk wong salat ambek arah-arah. Mergo iku dakbul munafikin iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kula pesen teng jenengan, kula wingi pun fatwa teng santri-santri kula, aku wajib kok lakoni. Sajane itu tiang Islam kan saged ya, secara teknis mensiasati ya, terutama kados kula Mas Heru sing gadah mobil kados Rumanto. Sing ra di mobil lah iso disiasati. Kita ini kan punya ilmu dan ilmu itu pasti benar. Yaitu Allah harus beri yang terbaik. Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Tapi kita ning praktek itu ora. Kula nyontokno wis santri lah, Mustofa lah. Misale Mustofa nggih, badhe lunga teng Surabaya. Duhur Duhur kan cara iki bayangno kondisi terburuk ya. Jenenge lunga pertama iki seger. Peta tempat yo ngerti. Ngene iku nak mriki mengke teng terminal ono masjid misale napa di diwangan wonten masjid. Ganyine yo enak, masjid enak awak orang kesel. Paham Mas Darwi? Kudune iku milih jamaah takbir. Mergo petane yo nguasai fisik yo ijek, cara sangu ijek. Cara bayangno. Tapi kadang kita beri Tuhan itu sesempatnya. Jadi penting lu Pak Bis. Warang kok lu ngono. Padahal gua mobil Mas Romanto wis. Gua mobil lah markai. Wis lunga puasa wis ngapa ngop. Warang wektu meh asar tek. Salat. Santuk ya. Untuk musala elek. Wis kuwasal musolane elek mudune amen salat nggo angkop kesak-kesik. Jadi memberi Tuhan tak sempat. Padahal itu disiasati andekan jamaah takdim segalanya akan lebih baik. Tenaga ijek seger. Peta musola sing ndi sing enak dibudoni ya roh apa-apa roh. Iki gara-gara jamaah takhir sak keneh. Kecuali sampe jamaah takhir lah duwe petane mau engko jamaah takhir ning Solo pas wis tok nggone kancaku utawa pas ning Masjid Eko. Masjid Eko banyune. Nah, itu jenis terprogram. Nah, Tuhan itu paling enggak seneng nak diberi yang jelek. Nah, mulane fakta itu melupakan itu ya. Kalau bolak-balik fakta itu kan pokoknya syaratnya jamaah takdim. Itu disekno ngene. Carane niat ini. Sebetulnya yang dilupakan fikih teng hadis wonten karena Rasulullah idza jatta bisar jamaah bainal maghrib wal isya. Terus pokoknya teng hadis itu ketok banget. Nabi nak jamaah itu delok kondisi. Endi sing paling dadekno nyaman iku melakukan jamaah. Jadi ya itu mau misalnya sampai nabi Surabaya. Sampai ketika mandek ning kan petanya enggak tahu. Sementara dengan jamaah takdim sampean ngerti petanya. Rata-rata paling enak jamaah takdim. Misalnya sampai nani gugus, kalau pas berangkat duhur dereng. Duhur masuk Solo kan duhur. Solo itu relatif sampean kenal kan, ketimbang misalnya untuk Sragen. Ya dah, apa mana ke Madiun. Ya betul. Dengan buat kenal petanya kan segalanya sudah dipersiapkan. Pakaiannya ijek suci, rong lusuh, tenaganya ijek kuat, ijek sumringah. Cara wong lumo pas-pasan duit ijek. Dan kok harus malah pas jam atas
takdir wis kuwasa duwe ya entek sing digoleki ra ketemu. Padahal tamu sak umbalan tok piye malah pangeran campur ra duwe dhuwit, campur ra untuk wudu, campur muring-muring digoleki ra ono. Malah coba. Amane fatwane sing aran muin itu sesuatu kudu nasab. Ini mau terprogram. Cara bahasa saiki. Jadi kudu diniati. Mergo pangeran ki ngoten. Sampai ngendikan wala tayammul khabitha min tunfiku wala tumbi ashihi la antum itu. Iku menyangkut sedekah ngoten. Jadi sahabat nanti medhit. Kurma sing apik-apik iku dibak dipangan dhewe to diga. Sing elek tidak ono melarat-melarat. Jadi ngekek melarat ngenteni elek. Wis kok kiai sing medhit ngekek santri ngenteni luwian. Aku lho ora tok ngoten. Ngenteni santri ngekek luwian. Ora ngekek seneng beras. Kok kula niat ngekeki kok ngenteni apa? Luwian to bekas. Padahal ngendikan Allah Ta'ala walas tumbi akhirihi illa untuk hidupi. Andekan kamu dalam posisi penerima, kowe mau nampa barang elek kecuali mbek merem. Nah, nampa sego mambu, nampa kurma gosok. Itu artinya apa? Tuhan itu menghendaki segalanya harus yang terbaik. Mulai sholat rata-rata ora ditampa. Iku ida kaum ila sholati kaum besar. Sedekah sing ora mutu ora ditampa. Sampai istilah pengiran lantana lubro hatta tunfiku mimma. Namun kira sedekah 50.000 serawan ra ditampa. Wong gede ra pati seneng gede 50.000. Paling gak sing ora senenge. Saya bukan ora senenge to. Lho kan lho dhewe apa lho ora dhewe kok. Dadi lantana lubro hatta tunfiku mimma. Sing mbok senengi. Sing ana rasa seneng ya. Lah kok dhewe wis tetep ra seneng. Wong tebak ora kok jupuk. Kok kok bakal pangeran. Ora iso. Wah, lho yo menen bentuk naturale ngono, dari antara biro hatta tunjuku memang. Itu kalau cara romantis bareng dadi kiai ngalim, ilmu sing penting-penting disimpen. Ilmu sing ora kanggo dikekno ora oleh. Kok wong ngomong, "Oh iki ilmu sing penting ora oleh." Penting kok dikekno. Iku jenenge ora oleh ngono. Dadi menyangkut sedekah ya sing apik, nek ilmu ya sing apik, nek salat ya sing apik ora. Yura unanas. Yura una padha ngetok-ngetokno sapa ngake ana sak manusa di salat ing lan salate munafikin wala guruna wa illa qalila. Lan ora eling sapa munafikin apa illa qalilan kecuali sithik. Ai saluna di salat sapa munafikin illa qalilan riyaan krono riya. Mudzabzabina hale tadzabzub kabeh orang alor orang idul mutarab dina kese mitar-mitar kabeh bena haula. Pokoke bena mudzabzabina bena dalik antarane kufur lan iman. Kalau saya kira santri bingung macam melok salah terbelakang, melok intelektual para bid, melek uang nyakam. Kalau bolak-balik nyontoh, uang nak sekolah Mustafa, kadung di ilmu melarawan sesat. Mereka anggar neng pondok itu bid'ah. Mereka maju, ono macam-macamnya, ono TV, ono program kurikuler, darah ini bid. Barang anak sekolah negara pondok sing swalap. Iya ini potongannya mangan kangilan, tempat fasilitasi pondok orang fasilitasi ramutu. Pondok kelas ora tenang mergo ramutu. Pondok masih dari bit. Iya ini dhewe anak emok, lha udah lime ketara. Dari me ketara. La ilaha illallah ora mari mungkono-mungkono kufar. Wala ilaha illallah lan ora mari mungkono-mungkono mukmin. Kafir ya moh, iman ya moh. Wa man disabane wa dilune sapa sapa apa falanta segala sesuatu mongko ora bakal metu sira kabeh lan mariman sebilan ing dalan ya tori kondo ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aja ngalap wong kafir awliya ahale kekasih min dunil mu'minin aturi dunan to ngarepno sira kabeh anda dalem to gawe sira kabeh lillahi maring wa alaikum sultanan ing kerajaan mubinan ingkang jelas dimualatihim kelawan nokohno wong kafir. Nah, rata-rata sultan itu artinya sultanan yang dalil bayina. Pokoknya rata-rata Quran itu sultan itu artinya hujjah. Hampir semua yang Quran kata sultan artinya bukan raja, hujjah. Satu argumentasi ilmiah sultan. Mulanya ngerono cerita wong ngalap pangeran sangka berhala sangka apa manazala wa biyamin sultan. Itu tidak ada hujjahnya, tidak ada hujjah ilmiah. Pokoknya kata sultan itu artinya hujjah ilmiah. Burhanan tegese dalil bayina ingkang jelas alami baikun. Jadi ini sultanan artinya apa burhanan, jadi bukan sultan raja ini. Inal munafikina saat tembil kura munafiku fitar bil asfali minan nar, dalam tempat semisal minan nari sang neraka. Wa utai akhir bil asfali minan nar qa'ruha. Iku jeronin nak qa'ru kowe celenge, kowe paling jero. Walantas dalam nasib.
Eman antik sing nyegam nak asyik sing iso. Ilal ladina tabu kecuali yang sing tobat nan nifak sang munafikan wa aslahu. Sausé tobat lan melakukan istighfar sapa munafikin amal wa tasumu billah. Lan padha cecekelan sapa munafikun. Wataku tegese wasiku man. Wasiko yasiku gak sakotan. Tegese sikoh sapa wong akeh billah iklan Allah. Jadi tobat yang munafik wabah. Pertama kon islah. Bar kon islah kok isom billah. Cecekelan mbok kudu wa akhlasu dinahu billah. Ngomong kan biasa riya. Jadi biasa salate krana manusa apa-apane demi menu. Lah iki tobat wa akhlasu lan ikhlas sapa munafikin dina agamane munafikin lillah krana Allah. Minariya sing riya. Dan nek gelem nglakoni iku kabeh haulai kamal mukminin. Mongko te mongko munafikin mal mukminin. Mergo tobat siman lan perkara itu naru kang padha nekani sapa munafikin kuwi. Lah nek wis mlebu wong mukmin wa so fajitil mukminin ajrun azim. Baca baik tilan bakal ngekei sapa apa wal mukminin asro kurang min akhiran ganjaran azim lan ini kalau hatam juz 4. Juz 4 itu juz bener. Gimana nabi semayaf alu orang bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ing sakar. Dan iki mung janjine pangeran. Apa ora bakal nyiksa kowe nek kowe syukur. Cek urusan lo kuwi. Mulane misalnya sampean ngaji ngeten nggih syukur ora ngara tersiksa. Semare tersiksa sampean gak syukur. Sampean iman tersiksa mergo ora syukur. Mergo iman kepengin macam-macam. Akhire ora syukur. Iman sih iman. Maya kalau ora bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ing sakar lamun syukur sira. Nah, misalnya iman sampean gara-gara iman syukur ke pengiran. Alhamdulillahilladzi hadana. Seperti alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hada. Lah sing marai sampean kecewa mergo ora syukur. Iku mau ora syukur kakean karep. Aku nek iman tetep mati iman ta ora? Aku nek iman sampean ibu swarga ta ora? Lah iku semare kecewa mergo kakean kakean karep. Sajane iman yo kaya warane Allah iku bar iman terus ya Allah alhamdulillah diparingi hidayah Islam. Wis ngono tok ngono tok. Sing mari kira syukur mergo ndek karep. Nek Islam wis swarga ta ora? Aku tetep suul khotimah ta husnul khotimah. Lha iku sing mari terus kowe kecewa. Iku ora tuntunane pangeran, ora ana ning Quran wong kon mikir suul khotimah ta husnul khotimah. Wis kan nikmati iman iku alhamdulillah ya dana li hadza ma kunna li hadiya laula an hada. Amene mulane kula jajai iki. Sampai ape mati, utawa ape mati saiki lah. Iku dawuh wa taala kan ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek eling Allah mati tenang. Sing kowe mari ra tenang khazun nafsi kowe ring awak. Jane ngaten kula ape mati. Sale sampean kabeh ape mati. Eling Allah mesti aman. Kabeh urusan kaya apa? Apa sing menentukan segalanya. Allah sing maha hebat, maha menentukan segalanya. Ya kan mergo nyifati Allah mesti lahul asmaul husna, yo sing hebat sing entokno. Mari kira alim, ya nonton tak suwat, tak suwat timah. Lah mari kecumpet. Jadi ala bizikrillah tatma'innul qulub. Nak eling Allah mesti atim tenang. Lah kecumpet mergo eling awam dhewe kan. Lah nggih terus sampean kok terusno. Lah ya nek wis maha menentukan terus harus ditentono suku khotimah. Lah iya ning awam kan kecumpet bener lah. Lha ini apa orang arah tumpuk kan sampean? Nggih mboten. Sampai sampean mati Allah. Dia aja mah. Lha iku sing dimaksud Nabi mangka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Mergo akhir kalamem tentang Allah. Semari ke sumpah pendirian mergo ape mati dhewe khazun nafsi. Paham ya? Wis ngono ngrasa hebat mergo mikir apa ae. Dadi mencen keliru. Dadi ngendikane Nabi akhirul kalam kudu la ilaha illallah. Kena eling Allah mesti ra ngarah sumpah. Nggih, kan sampeyan cek eling Allah. Allah dat sing kuasa, sing Rahman, sing Wahhab. Allah kapian ya wis. Sampai mati. Dat sing menentukan segalanya. Terus ki mikir, ya nak menentukan segalanya terus nak aku ditentokno apa? Akhirnya sumpah kan. Nah, ini ora tak pikir. Soale ora ana pangeran kecuali pemangkan akhir kala ilaha illallah kapolan. Nah, mulane cara kitab Mu'in Wahhab disiasati. Nak wong ape mati wis muni la ilaha illallah ora oleh dijawab ngomong. Kira oleh, salah itu esopo. Mergo kok pas muni Rumanto mati berarti terakhir omongnya muni Rumanto. Jadi dari UN menyiasati ben akhirul kalam dari Allah bariku sok bisa omongan. Jadi ngomong takoki. Lah iku kunci kemarin udah kok Pak. Dapat sorogan ya terakhir muni sorogan itu. Jadi diusahano akhirul kalam la ilaha illallah. Lha iku dimaksud ala dzikrillah tatmainnul qulub. Semari ki sumpah mergo mikir awak. Paham ya, ini dilatih ya, jadi hukum dilatih, anut
perintahnya Allah. Gini ku bizikrillah atas nemul kulo. Semari ki sumpek yo anut model tema-tema ngoten niku sing ora karu-karuan. Wong kudu kuwatir suul khotimah. Wong kudu sering ndonga husnul khotimah. Ya memang kita tetap berdoa supaya husnul. Tapi doa ini jangan menghalangi iman. Jadi kita tetap beriman Allah zat yang segalanya, yang menentukan segalanya, yang alumah masa. Jadi donga itu dikte iman. Wajar kita untuk manusia duwe karep, tapi donga itu dikte napa? Iman. Nah, nek donga dikte iman akhirnya kowe gampang kecewa. Nah, pas kowe kecewa itu jenenge ora didik, ora didik. Mulane bener kok kowe mlebu nasuwa panas ya. Kowe ape mati eling awak ora eling pengen. Sampeyan jenenge kowe nasuwa panas ya. Kowe lali Allah, sampeyan apa laliku. Nah, mati kan kayak nasib kan. Kowe berarti gak eling Allah kan. Eling awak dhewe kan. Nggih mboten. Lah nek kowe eling Allah mesti lahul asmaul nyaman, sifat Allah mesti husnane. Paham ya? Jadi paling enak, urip ngoten kuwi enak. Jadi ya Wahab ya Ustaz. Hebat sing akeh ngekeki rezeki. Lha sakjane sampean kan gak janggal, nyatane wong sak donya yo mana. Sing mari ke janggal kadung nafsu, nyatane ora di duwe. Nah iku bolak-balik semari repot kan. Apa sih? Saya terus kok. Pokoke agar kadung nafsu tatanan, intine sing rusak tatanan kadung. Nasal amaratum wis mesti paham ya. Mulane mayaf Allah bi adzabikum in sakartum Allah ora bakal nyiksa kowe asal kowe syukur. Wa amantum. Jadi syukur lan iman iki kowe syukur be iman iku. Ora usah grogi. Wal istifham bi mana nafsi ai la aktif wa kana bosa akhiran. Iku dat sing akeh syukur li amal mukminin tu isa katiban ngadir aliman tu alam. Mesti ngerti ya. Nah, iya,